Ntar posisi. Iki lho nih, ngelah dari sampah nang iki kok ora iso sampah kaya. Wes iki curang. Mana nih, Mas? Atas. Mas, ambul iki to. Yo Mas, iki mesti kawan nyekel tenan to. Tapi jujur ya, Bang. Iki lho, sangar ya. Kayak gini, Mbak. Iki lho. Iki lho. Yo wis super dah. Anu, iki panget nang iki. Jujur. Pemijahan, guys. Pipit. Ini, Pak. Thank you.